aku sangat ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni ora nyono sampeyan sabar ngenteni iki ora manur diketoni dadi kupian aku sanggup manteni aku warga dadi jodone ora kena prawane tak enteni ora nyono sampeyan sabar ngenteni enyatane tresnoku tulasan suci sing kasuwun jebule pangapurane aku tresno bujuan selawase sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresno kaya mas kakipi asane sliramu digawe ora saiki dadi tutup iki kabeh iki wis kebaco ibaratku ora bakal dadi sapa keton bumi kita ngerti ngono lamamu sing tak topo piye kabeh iki wis kebaco ibaratku ora bakal dadi sapa ora bakal dadi sapa keton kuwi aku lamarku sing tak topo bertemu kanca oleh coba oleh dipaja musibah Italia bertemu kanca assalamualaikum oleh coba astagfirullah oleh alhamdulillah oleh musibah Italia sallallahu rabbuna ala nuril mu'minin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mu'minin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin
kulinake loro ati kiai salat jamaah guru ilmu tahajute loro ati terus Quran diwiwit Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna Nuril Mu'min Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil kepada diriku cinta dan kasihku hanyalah untukmu hanyalah untukmu memang senyumku berikan kepada semua orang namun cinta kasihku berikan kepada semua orang namun cinta kasihku hanya untukmu semua